Halo pemirsa, jumpa lagi di saluran TV terpercaya dengan host yang fenomenal, Master Google. Kali ini saya akan membawakan berita dunia dalam komedi. Sekian, sampai jumpa dan selamat menonton. Lho, Bode, sampainya lagi mau malah diwasaku cetek gendi lho, Bode kaya ngene iki lho. Santen-teni kompore rada didadi. Santero mbok rasane. Hah? Kenae pitune piye no, Bode lek dirasane iki. Lah cetek gendi aku. Ya tole, ora tak rasane to, Jon. Apa ya mungkin tak rasane. Iki lagi mari tak dandani. Aku iki karo awakmu pada ngomong iki tole, Jon. Sing ngomong jenenganmu iki aku. Umatmu lho kancaku sih. Jamane apa tulinan kuwi lek mekeran lho. Bila aku yo coba anggitmu. Iya, Jon kok iki lho. Wis kampanye aku kene lho, Jon. Ayo Bode, tak tampanane Bode. Ngatur sono Bode. Iya. Lah kuwi nyamuk pegang barang ngentek kok iki lho Bode. Ngentet piye kowe, Jon? Iki lho arep tak wenyang anakmu oleh-oleh. Bonus iki. Kok ya repot-repot barang. Gak apa-apa, gak apa-apa anakmu. Beneran Bode, pengen aku iki. Dia mau golek ke pasar untuk Bode. Ya Boleh boleh saya udah ini. Kene, Kene. mungkin ke Amerika. Ini baju Amerika. Bukan Amerika ya. Amerika le, Jon. Berarti Amerika. Nah, ini loh Bode. Ayo kena cek betok sini dulu karo mungkin bisa. Lah, ngono tak enteni ket mau. Saja kok suwaya koyo ngono keringetan goblok koyo ngono. Kesel aku le, Jon. Ayo. Iki lho, sampe anakku wedok kae ben seneng. Oh ya. Ndok, kene iki lho, ndok. Lho. Ya. Ini bisa iki. Oh, ya iki anakku wedok Bode. Oh, iki wis gede ya. Dan jajal lho. Ya, ada lho, enak. Gitu. Ayo Bode, bisa Bode. Ayo. Bisa. Ini lah Bode, kadang-kadang sih saja kok. Oh, selalu mau panas kayak ini. Di terus dia kayak ngombe apa? Kopi, teh, apa susu. Ini pun Jon gak apa-apa aku. Ngono ta Bode tenang. Oh, yo ngono syukur lek ngono lek ngerti. Sakne ning kene ya nek kuwi apa ini putih Bode. Wong bubuk kopi aja lagi arep goreng, gula yo ora enek. Saya juga sih Bode ya. Jon gak apa-apa le, Jon. Bode. Jon. Bode. Iki. Bode. Tenang diombe. Apa sih ya le, Jon? Saya ke susu apa leren. Yuk, breaking lah apa gentong jadi di bangsa menentian deh, dintek nih. Pas sobat kerja. Iya, itu nih Bode, dia mau komponen tak kira. Alah kalau kamu aku pada kalorinya kerja. Tenang Bode, ini bumbung duitku iki akeh. Tenang, wis ta. Jangan ngomong aja kira. Pira-pira ono. Tenang lho, lho kok Alah Yusuf biru pira apa-apa, Jon. biru hiji apa loro. Alah sitok ae. Tenang ta Bode. Tenang, tapi tambah orang yang lu. Ini sini Bode pakai iya dah. Ini biru. Biru. Nih, iki nongko, iki matur suwun kok mau sampean bonus sepeda. Iya. Pakai siji. Oh. Kapan Bode aku matur suwun lho ya. Alhamdulillah. Supaya wangi-wangi benane kompor.
Memang kita coba wae ram iki. Nanti nanti lho Budi, terus mari kecepet. Kalau kecepet piye to le, Cok? Kecepet dompet Budi. Kecepet dompet. Oh, kandel no dompet mulai, Cok. Bukan lho Budi, sakira yo. Duit apa duit tak lempet. Wah, sesuanya Cok kalau buat iki. Lang-lang ada. Penaman, Cok. Yo lek kuwi anti badhe tenan kuwi. Tak tutup meja yang ngopi lagi, Cok. Budi. Rasa kesusu. Imo konde nek desa koyo ngono rek ngombe nyampe. Iso kerja. Coba jam pulang atas aja ya. Susu to Budi. Ayo wis ana nomor duit ya, Cok. Gak nyicip-nyicipi apa-apa sing dimun. Kowe nek anu Budi, godhokan telo ene. Gorengan iwak ya ene. Enggak apa, Cok. Godhokan telo iki panci Budi masih ting ngono lho. Oh iya, Cok. Ono. Aku pamit lali aku. Jadi, pedusmu yo kek. Ya Budi. Aku betul iki yo. Icek kae sama dulu apa piye kae nek kae sini. Jadi pengen dulu tapi gak ada duit, Cok. Iki gak apa-apa to ndelok tok ya ora apa-apa Budi menawa saja enek dulure padha-padha kondisi butuh. Ya ngenteni mulai butuh kerja ngelak oleh rezeki ya tuku wedhus. Wong mbak sak teman-teman Budi kan hasil ya kan. Heeh ya. Tak pamit aja ya. Tenang nih pamit tenang. Pamit terus nomor duit. Ya Budi alon-alon wis perasaan lho. Saling. Saling atur Saja ya. Asal dulu. Layangan. Layangan pade. Mukane anae lho. Bayarane wong ya niki. Kuwi. Layangan. 50 karo 7. Layangan. Wah, jancuk jarang kayorane wong metu ngene iki ya. Wes, keliling sampe dromos kaya ngene. Kaya belas jam pira kan sakjane iki? Wah, cocok iki umpane priye. Nek ge layangan iki. Kenceng pisan. Wah, karek golekne tali tapi gak ndek bendo pisan aku. Piye urusan iki? Oh, ini jane pas ya, pemancar layangan ini. Piye ya enak ya? Layangan. Mbak, layangan, Mbak. Basaken yogane lho. Nggih, lah Mbak. Pak pun ya gitu Mbak. Oh, nggih. Jot, kowe nyapa klesetan ngono kowe ora kanggo ae. Alah iki lho. Ceritane iki mengaku nemu bringe to. Apa tak ge layangan. Mumpung ngene iki pasang ini banter ini. Enak iki layangan kenceng lho. Lah matamu iki ora ketok iki. Bolone bakul layangan mbok yo ditukoni bakule iki lho. Layangane iki lho. Lah iki lapo ngedol-ngedol layangan barang iki opo? Ngene lho, Jot. Wah, iki nyambut gawe angel iki golek pulian saeneke iki yo. Usume angin ngene iki ya bakul layangan lho, Jot. Tahu Pak ya aku butuh layangan. Ngene iki modal piro gitu. Ya apa mume to, Jot? Layangan ya regane 5.000. Wah, larang men wong ngene iki biasane ning nggonku ya 200 pipis. Lah, yo Jot, kuwi dhek kabeh. Dong. Lah iya wis dikertas to. Lah iya. Ya umume lah ngene iki mosok 5.000 lho. Rumah samu kulaane iki mah kabeh 20.000 lho, Jot. Tak omongi yo. Layanganmu iki wis kuno. Layanganmu iki wis lawas iki, wis kadaluwarsa iki. Mosok enek to, Jot. Layangan kadaluwarsa iki. Lho, lho. Pringe lah ngate kong iki lho kan. Nek ndi ra jenenge layangan yo pringe bengkong kenceng yo. Barangmu kuwi to, Jot. Ojo banter-banter yo wong kok. Ya ora apa-apa to, Jot.
Wis ndang piye genahe aku butuh layangan iki. Wah, sajane kowe ndek piro to, Jot? Yo enak nek trimo piro lah sik. 2000 cukup gak? Kurang 3.000 kok utang ya to, Jot? Karo bolo dhewe mos ora oleh to diutangi. Eh, Piye? gombal tepuk serbet iki panggani. Ya wis, Jot. Tak gawe pelaris urung payu layangan iki to. Terus no. Nah, ya ngono le. Dan kere. Kita gawe manjur kuwi. Ya wis, aku tak lanjutne iki Jot. Ya dadi dol tak dongane ndang tek engko. Ya wis. Kurangane sesuk yo. Ya matur suwun Jot ya. Oke. Cocok iki. Manjur sore sambitan karo cacah cilik-cilik kae. Bah, tak sambitan. Layangan kok ngene lak tak kira mangewu. Mangewu opo ngene 2000 kening 2000. Balur bisa dagangan cuwili. Cete blobor. Pangan gak sinkron belas. Malah iki barang Mas Suwek bisa. Wah, ibu. Oh, tenono. Kata sahur 3000. Ini. Jo, layangan Jo. Iya deh. Kartu layangan tak Jo, nukane anakmu lo Jo. Dek, semua kon diae wis salah idri lho. Iki mau cerkat subuh mah lo Jo. Lho kok cakeh men layangane. Lah iya ora nek nukani kok gendeng kita kene lho. Mau nuritet, ditek kurang aja. Jenenge ngene ae, babel layangan iki piroan oke. Ya umumnya Jo iki 5.000. Tok, Sitok tak kira kabeh sak gede-gede iki 5.000. Jo iki mau tak menyembane iki mau pulaan 30.000 Jo. Gak iki pomo tak tuku sak iki gede-gede iki piro iki? Kabeh iki maksudnya ngono. Alah wis Borongane wis piro? 20.000 Jo. Kabeh tenan. Gak kurang. Gak. Iki mumpung dekku akeh iki lho, mari adol des iki lho. Iya Jo, wis mau akeh tenan iki. Nek waya besaran barang iki ketoke betok aja iki Jo. Yo to, Pakde iki. Dike. Lah iya. Piye? Sido piro iki? Ya 20.000 Jo, gak apa-apa Jo. Tenan ta? Tenan ya. Mobil ora Pakde iki. Ya pangga to iki original iki. Kalian Bang Ladas iki. Kurang ada to. Iya Jo. Mau ditemu barang kok kene iki mau. Meterne kompor. Wah, layangan model opo iki? Duh, klip piye to nggih layangan duwe ring ngene. Bisa. Ayo. Gablok layangan kok telek ini. Cuk, duh, pedot mangku. Loh, Pakde. Wah. Dancuk. Duh. Oh, ala Pakde. Aduh, kok ya lo, Pakde. Jat, Mando. Apa, Bos? Ngapa mlayu-mlayu mau kowe duper maling ae. Gawat Bos iki, Bos. Aku mengerak dugel, Bos. Wong bojo glangan. Lah kok iso? Aku mau berlayangan, Bos. Gak ero nek wong nang arep tak tawabrak iki, Mang. Layangane gak apa-apa. Layangane ora tak pikir, Mang. Bu, aku mlayu rene. Wong mati apa ora? Oh, paling yo sekarat kayaknya. Ada mlayu iki, Mang. Bos, lagi sapa, Bos? Anak buahku to. Wah, gayamu apa yo ngono. Tenan to, Mas? Yo, bener. Ya sampean iki ancen yo jos, Bos. Duwe anak buah kok ngene iki. Yo kene. Ya iya. Ki mengaruh ngolah. Aku ora ngopi, Bos. Tukokno kopi, Bos. Wes ndangale kono selak konangan dugel ini. Wis. Lah yo, duit rene enek. Jaluk kopi. Kene sedina yo durung ngopi ya. Ya ora. Ayo.
Aku memilih dia, sahabat hariku yang mengantar surat undangan dari